Monggo Mas Sugeng. Mas Sugeng. Mas Grandong rapat. Anu Mas Dali, Mas Dali. Mas Dali. Nek ora HE berarti jangan orang nganggo uyah. Pak Gondrong.
Durung wayahe Pak Gondrong. Wayahe kok. Pring kuning dadi Buses ya rawuh. Nggih. Buses engko raketang sak lagu ya dibagi. Oke. Nek keluarga besar Wono, keluarga besar Manggarai ngentosi sing ten wingking. Nggih. Tresno iki ora meneng. Tuh kan, kandhane bagiane macet. Kok selorong boy wae lho jenengan lho. Iki saiki warunge 3. Lah iya ta, ngono Kuwi saiki berkembang luar biasa. Iki ronde kedua lho, Pak. Wes. Aku parkir sik, ben kersane. Masukin. Masukin. Tresno iki rene. Matur suwun.
ya. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Ayo panggilkan becak mikir ini. Kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Mereka apa lagi, Bu? Mereka apa? Busis. Asik, busis. Syukur kamu Pak Jumari. Ya, Diambon. Ya, Prima Suara. Dina minggu sing tak tunggu ngajak ning taman mangun nganti lingsir srengenge Kambing sayang. Lali jarene, jarene, alasane mangkelake kaya roh sapa wong sing ora gelo adong dandan yati ora teko. Juragane mlumpuk ning kene Dek Eva ya. Wayah hae pokoknya ndredeg kabeh. Kowe kira pengalaman kabeh. Pripun? Ngerti ngono ayo penyanyi kabeh takon rene. Lah Peh wong telu lho dipas telu. Wah, ngerti ayo 6 kayak mau. Bu E matur sembah nuwun nggih Bu E Wah, nggih. buses kita nang Dongane, piyayi. Bu Sis Luar mugi-mugi biasa kok. sehat selalu, Nggih, panjang amin. yuswa, Nggih. murah rezekine. Heeh. Wonten niku pasis nggih mendel mawon Bu E nawer niku. Lah, kene bendarane. Biasane melu nyawer biasane. Lah ya. Niki Terima dereng. kasih. Surung. Dereng. Yo. Janjan kowe ning ati. Sadatmu. Tak gendong kemana-mana. Hatiku Monggo Pak Haji. Ayo.
Yang memiliki mobil dengan nomor polisi B1047 ZKC B1047 ZKC mohon digeser. Oh alah mas. Aku kira kedol mobil mas. Mulakno Mas Wardoyo. Aku iki dicurigai kedol mobil, mas kita kon geser ngono lho. Lah nggih wong kaya gampang menemu emosi. Kudu sing emosi aku. Aja emosi gel. Kancane telu loro. Ngene lho Mas, aja emosi. Ah sabar apa? Rene tak jalukke gel. Sabar iki kene sabar kok ngisor. Rene. Maaf aku wis bacot. Mas lek sabar sing dilus sing ngendi? Tak. Terus kono. Nyanyi dhewe loro kono. Pripun Pak Haji? Lagune apa malih? Hah? Lagune napa malih? Mesakne Mbah Bogel nesu lho. Ben. Oh sampun. Nek ngono minggir sing nyanyi aku. Oke. Ya. Awas ngasih ra metu. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyubriyane. Atiku sujono. Kowe terus mas kencan. Terus. Wanita liya. Ayo ya. Asik jelas nada bergoyang. Sing nyanyi aku. Pakai hati. Panggilan jadi bergoyang. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kawang mangu nganti liksir sangengeti ono kene aku nunggu kowe Pak Bokel Lali janjine jarene alasane kangolate swara suling kumandang sarane sapa wong sing ora gelo aduh dandan kowe ora teko Wilujeng siang juragan sorum nggih. Baguse kaya ngene kaya. Moga-moga Urung rezekine panas kathah tekno. berkah barokah. Dek Yati Dek Ora Epa udut beda udute. Dek Yati Dek Epa bablaske telingsingan Siap. Isik, juru Mas parkirnya Wardoyo. ben juga karo Ah. Lewakit Medine Cok Indonesia. Lah, lah, Bablaske lah. telingsingan, Cok. Bu Sis matur nuwun nggih, Bu. Nggih. Panjenengan niku piyai adil, bijaksana. Tenan. Wong telu lengke ya telu. Masih adil niku nggih meh adil. Meh ning. Padahal rokok kula tampa lho Pak Yadi. Nggih. Pak Yadi ki ngerti sing membutuhkan sing ngendi Lah ya, ya, Mas. wes, bablaske telingsingan. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu. Gelagatmu sajak nyubri. Boski. Hatiku sujono timewer-ewer. Kowe kencan karo Ayo ya, Baji. Iya. Dedalangkung gue. Ayo
lho Pak Ki, Bos Sarung. Mas Wardoyo. Bos Gondrong. Bos Ki urung metu lho. Nah, Eva. Bos Ki. Bos. Metu Bos. Saiki. Ayo. Piye iki Mas Bani piye karepe iki? Lah iya to. Kon gecone ku iso klingsingan. Siji, loro. Ragil, Ragil. Apa jenenge? Lulu. Lu. Bareng sampun suara Bos Sambo, Pak Jumati. Ayo yo. Masih bersama Jelas Nada. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo. Diparani ngoyo-oyo jarene kowe mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene kowe wis tekan kono. Wangin ya beneran anake omongan wangin pinuju tringsingan ati-ati pun saja sujana ayo Warna-warna pandawane Latihan turun ketemu dewe Duka-duka pamunguse Trimo wurung sepene Ampun kosongan, ampun kosongan. Monggo. Iki sing durung sapa Pak Mas Wardoyo? Pripun? Pak Wardoyo Kok melarikan diri kok Mas Wardoyo? Bos Ki, monggo. Ayo Hae Pak Ki. Hae, Mbak Tari, pripun Mbak Tari? Wah, kok aja lho, wo. Bareng sampun papanggian nyatane jur lolo batine Bapak ini ojo ngalamun, Jo. Ojo ngalamun. kanthi waktu pepisahan anane Ojo ngalamun. Ayo Sandi, Juragan Bitaras Kurawo.
Tari? Mbak Tari? Salumprahing mong ngalamun aja agawe kuciwa iki kerepe wong urip umbar taline katresnan matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Mas Gondrong. Pak Gondrong. Santayup sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarso dene penyanyi Bapak Teguh Kancil. Oke teman karo penyanyi Mas Mustaqim makare sinarengan ala kalin Kancil jelas nada channel. Suara ketemu
C. Berkah Jaya Chicken Cheese. Eling-eling. Ninggalkan tresnan spesial kagem juragan berkah Jaya Chicken. Berkah Jaya Chicken. Monggo maju, Pak. Disekap-sekap.
aku dadi wong lanang diajeng Yatmi. Ibu katanya Seramu suruh kesel tapi nyawer. jeti. Iki gerah dibablaske Oh ya ayang. Oh ya Mas. bocah gunung. Ayo Bunda. Mas Mitra ki bablasnya bocah gunung. Mas Wardoyo yang ganteng. Hae dong. 300.000. Seperti kene Mas. Ora sido Pak aku yang iki. Mas Yono. Ayo tok Alah. sik. Pak Mas Yono. Nggih. Manohara spesial lagune Ati Kesiksa. Ah, kowe arek curhat kok iki kok. Bablaske bocah gunung sih Mas. Aja sumbelang wong ayu. Pangkalan jane Terima kasih. Monitor. Sini member. Ini Bukan Mas Bono, Nora. Mas. Oh, ya. Iki gandeng kelanganane Mas Mitra, sak pupuh meneh mengko. Mas Bono yang paling ganteng yang punya gondrong, Pak Lurah gondrong, I love you. Iki urung si jingkas. Monggo bosku. Ayo kene genti. Ninggalke sekop ra ora keyen bakal ngelakon pemisah karo aku spesial lagu berkah jaya ciken Mas Mitra
bablaske lelo ledung. Heeh. Iya, iya. Iki sisane entuk gayeng. Ya bablaske Kok lelo iki mbakku ledung. yo kei no. Sing abang no. Masuki diajar setelah maghrib. Loro. Ayo Mbak Ajar. Apa kowe Nek. ra kelingan Grandok. Ayo Mbak Bos, tambahi Bos. Lelo ledung bersama dengan Rasnada Campur. Tangan keluarga besar sakit berkah jaya ciket Imanggis.
pinangke Cacayu. Nggih. Seliramu ngersake apa tak pinangke. Yuk, galau-galau. Mana jandaku? Udah pulang? Galau-galau. Sada Alkaline Audio System. Yuk. Bono. Ya sayangku. Weh. Sok payu. Oh. Aduh penayan. Ora kaya ndek semono. Katresnanku pancen nyoto. Anane mung tansah ngalembono. Sasat ora nate citra ya.
Aku tiba-tiba Monggo, dadi MC Ronggo. jek patut lho kayak lagu iki. Tenan jek patut dadi Iya, MC. heeh. Iki janda. Oh iya. Itu seleranya dari kemarin tuh ngefans sama sampean lho Mbak, Gua bukan beneran? main. Selalu Iya. ngefans sama sampean. Ronggo namanya Ronggo. Iya. Tipe-tipenya kayak sampean itu seleranya Mas Ronggo. Pakai kacamata, ya kan? Bodinya tinggi semampai itu sultan Mas. Tak rewangi lara lopo nanging yekti tanpa guna Mas Gege. Iya. Ajar. Ora situ. Ayo Mas. Oke, spesial kagem Mas Ri, Mas Tukul, Mas Api, Mas Supri. Tak suwer-suwer dadi selawe dik, cikuk papat kari selingkuh. Tak pikir melu duwe, ora lewat dadi sedulur katut kaca renggodani yen Petruk irunge dawa. Yen semaya aja blenjani yen kapatuk lara ning ngajak mrene lho aku gumun. Aku yo gumun ngajak mrene. Mas Maino. Kotak-kotak unine tekek sapa garing arane kaplek. Sendal kayu arane teklek tari mulih bengi arane. Sida Muktisda Mulyaca spesial kagem Mas Wardoyo Degling Indonesia. Tari Sida Muktisda Mulya. Sajake nyoto kabeh wong lingkuh rino lan wangine jangan dikompro wujud bondo sarmolo tondo tresno nyambing sida mukti sida moyo asik spesial kagem